Apa kok Gumijeng? Dia mutang-mutang. Mboten. Pak Gumijeng napa? Iki anak pate apa anake? Wong gawe. Enggak tiyo. Sing lepat iku mboten kula. Kapara Rama Patih lu gender piyambak ingkang lepat. Lho, ngapa aku kok nubot lho? Mboten kraos. Sakmenika kula badhe nyuwun dawuh. Putranipun Rama Patih lu gender wonten pinten? Lotu. Kanggo Anjasmara kula piyambak Raden Mas Layang Sita. Raden Mas Layang Gumitir. Wiwit kula wau sing dipun dangu kok namung kanggo Anjasmara kemawon. Jas, jas. Kula dianggep napa? Meri. Mary mau. Sami Lah lho kene dumanti sing lakon dhisik. Umur bapak kecewan. Raden Layang Seta. Paring pangabdi kula. Jaluk diujo. Alah, Mary. Potongane. Atas atas napa mau? Sukari bakul sapi curug. Duwite Kaya kenal. Basuki Swan. pikantuk pangestunipun Kanjeng Rama kalis ing sangipun. Kewajibanmu piye? Katan ingkang puji. Nyatanipun anggen kula gegulang pakarinipun para prajurit mandhapipun magangan ingkang sukat sakuten dinas lan trampi. Sembah sugeng kula tak Tampa Gus, pangestune Rama ditamani ya. sanget ing pamundi mugi mewahan ora daging kayuwanan. Enak lho. Ngestakaken Raden Layang Gumitir. Sabdo katimbalan kadulu. Rarjo swanure. Pikantuk berkas saha pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Anggen kula marak sowan ngabiyantara wonten ing reca panjenengan. Boten wonten alangan setunggal kula. Sembah bekti kula katur tak tom. Pangestu Rama ditamani ya. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken teguh kayuwanan kula kanjeng. Kewajibanmu piye? Perkawis kewajiban kula panjenengan ampun kuwatos. Anggen kula olah bilaraga sedaya kala mboten wonten ingkang cuwani kan. Tinulak sekabeh para muda taun. Aku percaya. Mergo kowe calon ratu ing Majapahit. Kowe calon patih ing Majapahit. Leres mo. Pripun mau pripun? Calon ratu. Calon Calon patih. Nun sewu nggih Rama. Lho calon ratu kok mboten nate prihatin, mboten nate talak brata. Lho wong iki mawon ngentosi digugah petek ing Surya. Oke. Dadak geglagen. Gunakare ndak Napa? Gegayan kamu tomo linambaran ati dan sukses-sukses. Sregep prihatin. Talak blotok. Kang Anjasmara boten ngertos. Sampun. Kula sampun nglampahi talak brata. Tuladhane apa? Kula nglampahi poso. Pasang. Pas apa, Gus? Menawi kula nglampahi poso mutih. Mutih. Lho, Somute. Sing didar apa le? iku sarwa putih-putih. Kaya to, Sekel putih, kaya to. endhog putih, Apa meneh? kerupuk putih, Apa meneh? susu putih. Sarwa putih. Bujeng. Kurang siji. Kirang setunggal. Gamping. Oh, Kapur ajaib. Bacak mau. niku mboten darat. Kula niku nglampahi poso mutih, Mo. Iya sing didar. Sarwa putih-putihan, Kaya to. sekol putih, Kaya to. endhog putih, Apa meneh? kerupuk putih, susu putih. Sing kurang siji meneh. Napa? Mayit. Kados Sumanto Iya, mau. itu malah mayit itu. Lha iya. Kula niku kalau talak brata kok malah dipun lepataken. Ya salah ta le. Salah pripun? Sing dengene poso sen apa to mulut. Sing didar salah putih iki sego memplak tanpa lawu. Sego putihan. Ora ana kerupuk ana susu rendhok. Setahun nggih kuat mau. Lha iku menawi kula benten kalih Kang Mas Layang Sita. Iki mesti. Rene kula menika calon patih wonten ing Praja Majapahit. Kula nggih talak brata mo. Asane poso apa le? Kula poso Senin Kemis. Iki lho. Iya benar. Poso Senin Kemis, poso sunah. Cocok to. Dilakoni untuk ganjaran? Ora dilakoni ora apa-apa. Poso apa le? Senin Kemis, yen Senin, kula nyenen yen Kemis.
kudu ora ngerti. Aku sing lakon. Lha coba meneng wae. Ya Senin. Kula nyenen ya Kemis. Kula ngemis. Putrane Pak. Anak pakai anak Kemis iki. Karo besek. Ben lawar sono. Niku. Klintu. Klintu. Pentunipun mangke tegese poso Senin Kemis kuwi. Diwiwiti dina Senin ngebleng sedina poso. Bapak mengko dina Kemis poso sedina. Ora kono Senin, Kemis, Kemis. Ora kebak kliwat. Isi-isi. Ora maido. Dalang gone nyandra kowe wayangan. Kados pundi? Kula Dalangmu harus to dalang mursa. nggih Nek nyandra kowe Mas padaken kula. Gatut Kaca Majapahit. Gatut kok. Antarja Majapahit. Anta Rejo Raja Majapahit. Kados napa, Mo? Nasib bagus tanpa cacat. Kados napa, Mo? Gatut Kaca. Gatot Kaca, Antarja, leres Mo cocok. Iya. Kados wayang kulit ingkang ilang gapite. Dasar kudenan. Jadi lemes mentiung ngiwa mentiung nengen. Wah. Lah ngaten menika kok malah tias dateng kula. Ledek, Mo. Mo. Panjenengan menika ampun pitados ngendikanipun kanggo Anjasmara. Lho ora percaya piye wong Ing ngaji kanggo Anjasmara matur Ya. cecawe dedaran resik tilam pagulingan. Monggo. Sedaya kala wau durama. Lho dora piye to? Yayi. Mboten jebolan kasunyatan. Kowe sanganake yen Kula kula ngertos piyambak. ngapusi. Menawi kanggo Anjasmara wau resik tilam pagulingan. Babu-babu. Niku mboten resik tilam pagulingan. Lha apa? Ning ngebuki gelungane. Kok ngono. Blak-bluk. Kare gelung gak delok tampek iki. Nan sewu nggih, Mo. Mawi kula kok mboten nabuki gelungan, tegis ora dandan. Ngadi sarira kersanipun kados Edi Penny. Saged Edi Penny. Kaya nek sapa ya? Daropatih Lugender. Putrane Patih, Lugender. putrane Patih, Lugender. putrane Dakiya. Cocok, Mo. Ampun pitados aturipun kanggo